Lek Mbak Winong niku pun gadah pacangan. Oh. Lek Umi niki bar putus. Cocok berarti, Pak. Cocok niki, nggih. Pun. Ayo takoni sik Sugeng dalu. Sugeng dalu, Pak Bayan, Mas Bayan. Nggih, Mbak Umi. Mang pilih piyambak, Pak. Bebas niki. Yen sing mepet niki jenenge Umi. Niki paling mboten nggih 750 niki. Niku Mbak Winong nggih enten. Mang pilih sing pundi? Sing nomor 1 napa nomor 3? Nderek mawon. Mang noleh ngriki, mang sawang sik aja. Niki sing nomor 1 napa nomor 3? Nggih. Nderek bapak mawon. Non? Nderek panjenengan mawon. Mang pilih ki mesti tetep Lek bener. kula mangke sing milih sampean kula pilihke king Dangkrong lho malah ora. Ayo. Ya nduk anu Umi mau ki wis gambyong kok si Winong mau pamundhute Pak Oka Wijaya. Wah, iya. Wibowo ayo. Nggih. Aku mbiyen cita-citaku pengen duwe bojo dalang, saiki pengen duwe Pengen duwe apa? bojo perangkat, Pak. Perangkat. Nggih, perangkat. Perangkat iki Perangkat sing jelas apa? RT RW apa? alah sak entene mawon. Aja sak entene ning sampean ke lho ning TV ya. Disawang jejer karo Pak Bayan. Wah, sangat serasi. Mbak Umi kaya Komorate, Mas Bayan kaya Komodo. Guyon Pak Bayan. Lah nggih wis dandan bagus kok kaya komodo. Mboten semangat ngoten lho tegese. Enggak, jeng nembang napa? Tetek ati. No? Tetek ati. Tetek ati. Nggih. Piye cah? Dua tetek ora kuwi kok. Lah kula ya ora iso nembang Jawa ya, Pak. Mbak wingi lali janjine apa napa ngoten? Oh lali janjine. Nggih, aja nganti sampean lali karo janjine terhadap warga masyarakat sawahan. Lho ngono no. Nggih. Lewong saged. Nanti Lewong mawon nek. lewong oh iya. Nggih. Lewong. Ngapa tok iki? Kaya bingungi roh Bayan ora. Mergo bagus lho Pak Bayane. Ayo. Mengko untuk jodoh Bayan cilaka lho Lah pripun to, Pak? Angger kowe nang omah nang mlumah langsung distempel kowe ora. Lah iya. Bayan mboten gadah stempel ya, Pak. Sing Mboten gadah to? Pak Lurah. Oh nggih. Nggih. Alah. Ning nampa bayar yo an. Oh lah nggih. Gawe dhewe lak ya iso. Yo, langsung mawon nggih, Pak. Monggo. Lho matuk anu sik no karo men sopan karo Mbak Umi. Mbak Umi, kula dipun kancani nggih, ngono piye ngono. Dik Umi. Dik Ajeng nyuwun tulung Kakang Mas niki dipun rencangi. Injih, Kacang Mas. Kakang masuk kacang mas ora. Kakang Mas. Ya, apik iki. Ya, coba kaya apa gerak gemulainya Mbah Bayan nih. Mati cilaka apa mulya ora tak gagas. Pancen jiwa ragaku tak gitoh. Sisan gawe tak ngindadar sepira to ketrimane uripe Bagong. Tuntunen aku terna sowan ngadep ana ngarsane Ratu Gustimu mbok menawa aku iso ndongake supaya sekaring kedaton sing jenenge Dewi Baknawati kuwi iso waluya. Syukur lek ra waluya. Ewadene aku ora iso dadi lantaran usada. Aku luwih becik tinimbang kuwirangan mulih ning Klampi Sireng. Aku tak modar dipendhem ana kene wae. Terna aku.
tampu muluk amadang ijro pasarean menani wadana remu-remu kalingan ngangrangan Petro nggih Ndara Janaka sungkem kula kunjuk ya wis tak tampa gawe bombong ing rasa Anoman padha becik inggih Ki Petro wilujeng niring Sambikala kok kawis tinggal semengko pengawak Bajra Sigramawa Gita wonten wigatos menapa Den aku bakal ketemu karo bapakmu aku larapno sowan ana ngarsane Kyai Badranaya aku bakal ngandhakake lelakone Bagong sing apes ana ing Madukara jenengan badhe panggih Bapak Semar ya pancen kaya ngono saklungane Bagong bapak niku melu minggat kadang muaran dena becik besok mendemo baris babar pisan ora nduga mono lelakon tik ribete nganti kaya mengkene lha nggih kula piyambak malah bingung bapak lunga Bagong lunga kula teng omah ale gareng gareng ora betah luwe ora betah melek kula ijen ngreksa wonten ing kelurahan Klambe Sireng mriki Den. Mila kula menika bingung. Kakang Anoman banjur kepiye? Nuwun sewu ngeten kemawon. Sampun dados patemboya kula. Karana dununging kalepatan menika wonten Anoman mboten saged ngreksa dhumateng Ki Bagong. Menawi Ndara Arjuna kula suwun pinarak prayogi ngreksa dhumateng kawilujengan wonten ing Karang Kadempel. Nanging Anoman badhe ngubengi jagat boten badhe wangsul menedring manggihaken dhumateng Ki Badranaya saha Ki Bagong yen pancen kaya mangkono sewang-sewangan inggih nyuwun pangestu Raden nan sembah niring ulun kapur risang moro bengrat sahanane kang yang kanang siding gasih Iki apa balik ning jaman Ramayana nah iki? Lha ngopo to? Lah iki lak Ratu Ngalengka Diraja to iki. Bapake Sukesi Rahayu. sapa?
Prabu Supeli. Sumali. Oh iya ning aku lali kabeh ngono kuwi. Angger suwi rambakku gampang lali. Sumali. Ayo Sumali. Ngawur ora. Mula lek ana buku tuntunan pedalangan iki diwaca ora. Lek prei aja mung ngresah aja mung sambat piye sepi ning malah nggih sinau ora. Sumali. Oh iya ning. Sore lali kok. Ayo ora apa-apa. Loh, iki jaman Mahabharata. wah, lek ngono Narendra Giribajra iki. Sapa neh? Lho piye to? Prabu Jara Sanda. Udu. Sing tak kandhake mau Prabu Balya ya iki Balya iki. Balya. Udu Ratu Ngalengka to? Udu. Ora senengane. Dogok. Ngono timbalan ngodawu. Kuwi mburimu kok mbilung malih lemu. Niku senes mbilung. Niki pun ponakan kula naminipun Bagong. Saking tanah Jawi. Banjur ana wigati apa? Nuwun sewu lak kabar sampun sumebar warta sampun rata bilih. Nuwun sewu ingkang putra putri. Ngeler nggih ingkang putra putri. Yo, ingkang putra putri bener. Ah, menika lak nembe nandhang gerah. Gerah tonong utawi gerah jiwa. Edan ngono wae. Nggih. Lah menika sayembara tasih dipun gelar napa mboten? Sinten ingkang saged mawiyakaken ingkang putra putri menika mangke badhe saged anggarwa dumateng nuwun sewu Dewi Baknawati. Tetep tak gelar. Aku ora mentala, aku ora tegal nyawak kahanane anakku sing anane mung nangis guyu, jerit nangis guyu, jerit mung bola-bali. Lah, niki ponakan kula Bagong niki badhe mumpu sayembara. Pareng mboten? Mesti tak olehke wae. Caranipun enten ana kene. Anakku tak gerete gorene. Sakne iki wae. Iki sing jenenge Baknawati. Yo. Tangane dibondo. Nitik tatune sikil iki genah bar dibusung iki. Pasung. Iya. Kok ngantos ngoten to sinuwun? Yo. Mergo yen ora tak bondo tangane, ora tak pasung sikile, kuwi mesti bakale lunga sak paran-paran tanpa mung gawe wirang. Bola-bali mawali-mali dheweke iki arep nganyut tuwuh nyemplung ana madyane segara. Jane lho apa nyemplung segara jarne ora apa-apa mbok menawa iso petuk Dewa Ruci. Nggo aja gojek kene dudu nggene gojek. Upami sik apa? Aku tak sing mupu sayembara. Sinuwun Prabu Balya upami kula nyuwun ingkang putra niki tangane diudari ampun dibondo ngoten saged mboten? Ya iso. Kula nyuwun nggih. Mangudari nggih. Kula tak nyoba ngusadane ingkang putra-putri niki. Mrimangsut nari mengkalbu putine kang den bawani. Dar. Iki sing jenenge Baknawati. Wong sak jagat ayune sing tanpa ana timbange. Lumeng jagat kurepe langit ora ana sing padha kelawan Baknawati kejaba aku. Nduk, elinga Baknawati, elinga. Iki sapa? Raine kaya barongan caplukan. Senane rambu. Rasa cerewet sing neko-neko. Aku ayune kaya ngene duwe dulur kaya kowe wegak. Aku dudu dulurmu, aku kuwi bapakmu. Prasota ndek bapak kaya kowe kuwi. Kowe aja mirang-mirangke kowe anak ratu mergo ana paribasan Picek kowe, meneng. Bila kamu di sisiku
Mungkin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam, sedalam laut, laut menguap, pendamun hanyut. Ngangge tata krama. Carane kula maluyake pasien nggih ngoten niku. Kula mboten napa-napa ne bendang mari. Anake pengen mari ora? Oh iya, Lah nggih, diam. Diam. Melu barongan caplokan senengane ora. Sodok bleser ora. Kakang Kamajaya. Nini kok marateh kepiye wong ayu. Isabella adalah kisah cinta dua dunia. Engkau pakai air yang jernih di dalam bekas yang berdebu. Sahirnya kotoran itu terlihat. Kesucian terlihat jua antara kita. Ki. Carane mareke ngene ben waras. Matamu picak meneng. Senengane. Aja wis aja. Aduh. Enak, Dek. Sawan kamahina bawane kariso biarana jumberesi kasih banana sibo lah tak gentak dendang tak gentak tun tak gentak dendang tak gentak dan nehi Aja kaya ngono kuwi. Sampluk batako senengane ora. Penantang perkara karo aku. Sawangan iki. Ya munggah ya kena ning ora katokan lho. Mudun enggak boleh seperti itu. Nih Mas pendara wong ayu sing kaya gojong tunjung nitrane. Manut ndak emban ojong. Kunir pitaka kasih lok pindha karti kebaya mirah baya inten. Pepujanku wong manis ngono ya. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah. Namun cintaku pada Nyai Suci Nyai. Tondong lontang tungden, Plotak terus cilimen to. Cilimen. Ki Bagong aja nggih dolanan iso mari apa ora? Dar. Aku ora duwe bapak sing kaya kowe-kowe. Aku Baknawati ayune kegila-gila kaya ngene iki sundul jakatan mono timbange. Parandene bapak kaya dapurmu kowe dudu bapakku. Kowe dudu bapakku. Mbok, Kamas, enten apa? Ngene. Kowe tak kon merem diluk gelem. Oh ambung, ora. Merem diluk. Kowe napasmu ditata sing apik, nyebut asmane pangeran bareng karo Mamas. Ya. Aku jen karo kowe mung manut wae, aku mung takon wae kok entet. Kudu entet aku Bagong. Ya. Ndonga bareng ya. Muga-muga aku karo kowe iso semeleh rasane, wening pikire dadi srana tambahmu. Yo, ayo. Donga sing ampuh ora kaya dongane wong sing digawe rekoso. Doa yang ampuh tidak seperti doanya orang yang teraniaya. Nenggih Ki Bagong nyuwun marang purbane Hyang Agung. Mangkono ana angin bandang aniyup anggondo arum. Dadi srana waluya jati nenggih Sang Baknawati.
Sembah pangabekti kula kunjuk wonten kepada paduka Dewaji. Oh, syukur bagi 1000 seketi jumurung. Kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor 1000. Kowe wis waluya ya, Nduk Baknawati. Ya wis saking pangestu paduka Kanjeng Rama, samangke kula sampun enget dumateng Purwadaksina awit sesarengan anggen kula nyuwun dumateng rasaning Gusti kaliyan Ki Lurah utawi Ki Bayan Bagong menika. Sameneika kados pundi sinuwun? Kula suwun paduka sampun ngantos lincat ing janji ana tepi dumateng Bawalaksana. Oh, iya to, Gong, iya. Aku ora bakal lincat ing janji, gunane apa? Panjenengan ingsun Prabu Balya Nyakrawati mbau dendha Gatheng Mutiara kemul linten lamun to duwe anak sing kahanane sarwa mesakake. Gandeng ripalungguhane kuwi Malaya Jati, aku bakal netepi marang janji. Ki Bagong, nggih wonten dawa. Kula menika sampun lalu ing yuswa. Kula kepengin nyedak kalian Purbaning Hyang Agung minggah wonten ing Gunung Madeg Brahmana jumeneng pendhita. Kejawi kula masrahaken dumateng anak kula pun Baknawati, kula ugi masrahaken dumateng negari menika. Paduka kula palakramaken kalian Baknawati ugi kula tetepaken dados ratu wonten ing Pucang Sewu mriki Ki Bagong. Kula tetepaken Ki Bagong kalian anak kula Baknawati tetep atur runtut-runtungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Sisan damel gandeng sampun jangkep busana keprabon tumraping Ki Bagong. Jengandika kula tetepaken dados ratu wonten ing Pucang Sewu wiwit ripalungguhan samangke kanthi ajejuluk. Ngerian lek bab jeneng kula iso gawe dhewe. Muga sineksen jagat saisine sak surute Sang Prabu Balya sing dadi ratu wonten mriki Bagong kanthi gelar Sultan Lintang Rino. Nyuwun pangapunten menawi kula pun mbilung sebo tanpa piniji amargi ngaturaken geger wonten madyaning alun-alun. Ana apa mbilung? Wonten pawongan ingkang bagus cakrak sumunar mawa cahya.
menawi mboten lepat naminipun Bambang Asih Prana sumbar macia-cia nantang dumateng Ratu Enggal nenggih pun Sultan Lintang Rina menika kados pundi dangkal dhewe kaya apa wujude. Jayamrata gerebutan aku sayuta mara saketi wuri teka lamun ta kowe ngowahi adat ngowahi budaya ngowahi pakem wong dadi ratu kuwi lumrahe jejuluk Sang Prabu sapa ngono lha kok ripalungguhan iki aku Sultan Lintang Rina kuwi arep ngopo sapa kowe aku Bambang Asih Prana sing ora trima janji ora mudhun saka dampar ra gelem leren anggenmu dadi sultan negaramu tak dadekne Karang Jingga piye Bambang Asih Prana lah kok iki ana pispa ning kene. Orang atau udang? Jebul tak goleki donya paribasan tak ubengi ping 17. Jebul kowe nang kene. Apa wae aja macem-macem karo Sultan Lintang Rina, aku ratu ana ning Pucang Sewu kene. Kose to. Wong duwe gegayuhan ki monggo ning cara wong pelaku ki dijangkah siji-siji luwih dhisik merga yen sing jangkah ki tangan loro kowe malah rubuh. Para kawulamu ngenteni anggenmu dikepyake dadi bayan ngopo kok tretekan dadi sultan iki gelem salin ora? Ayo, salin ora? Rumangsamu dadi sultan iki penak apa piye? Sorry Pak, sorry ora karepku, ora karepe ratu kene jenenge Prabu Balya kok. Ayo mulih, kawulamu do ngenteni. Aku tak kandha, Pak. Awit saka pangestumu aku entuk jodoh wisane kene aku serabi karo putri kene. Sapa? Lanang apa wedok? Asemi jenenge putri ya wedok ora. Pak jejeki ora. Anake ratu kene Prabu Balya sing jenenge Baknawati. Endi? Buktine endi? Endi bojomu? Sayang. Sini. Goleki ayah. Niku sinten? Bapakku ebes. Jenenge Semar Badranaya. Bekti karo bapak. Gelem ora bekti karo modele kaya kere ini. Mboten napa-napa kula menawa tresna ingkang trami tresna menika wuta. Tegesipun mboten nyawang derajat pangkat sugih miskin ing bondo donya. Kanjeng Rama sembah pangabekti kula kunjuh wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Semar Badranaya. Kula pun Baknawati putri saking Pucang Sewu mrikan majanipun Prabu Balya sampun dipun resmekaken kadhawuhaken dening ingkang putra nggih Ki Bagong.
Kowe milih Bagong ora kleru to, Nduk. Kowe iki ayu rupamu prasasa kaya widodari darat, parandine kok mung karo Bagong. Kowe apa trima dadi bojo Bagong mongko Bagong isih ngontrak? Mboten napa-napa rekoso mulya badhe kula lampahi sareng kalian Ki Bagong. Nah, sing wedok gelem aja dipengaruhi sing elek to, Mas. Aku pengen ki ya tetep dadi bayan ngene iki lak mung apa ki jenenge nuruti apa kang dadi kekarepane Prabu Balya. Tur aku ki yen dadi sultan dadi ratu ini malah panas hawane. Apa rumangsamu penak amanahe tanggung jawab saka tetep saya abot. Aku tetep dadi bayan nggawa mulih bojoku iki ya ta sisan gawe disekseni karo wong sak kampung anggen kekepyakan. Apike praya ngono. Ayo ndang mulih. Yo. Oke, mulai ya. Nggih. Pantate ketujuh ngenu kepasang ing Yogya. Sak sampunipun kula wangsul wonten ing Klampis Ireng mriki jebul para pepundhen kula. Nata Agung Ndarawati, iya Kakang. Raden Bimasena, iya. Ndara Arjuna, iya Kakang Badranaya. Wah, malah ripalungguhan gak. Ripalungguhan samangke sisan gawe kula nyuwun pangestu lan paseksen. Anak kula pun Bagong menika sampun pikantuk jodho putri saking negari Pucang Sewu naminipun nenggih pun Dewi Baknawati sisan damel nggih. Kula nyuwun pangestunipun sedaya para lenggah Bagong badhe kula kepyakaken dados bayan wonten ing mriki kanthi panyuwunan muga-muga ancrambahe wonten ing wewengkon sawan mriki pinandhegan dening Raka Mastaki sumrambahipun kalian Bapak RT RW para sesepuh adi sepuh pini sepuh kiai alim ulama kanthi wontenipun kepyakan mriki andadosaken ing sawan hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana Basuki Sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang keesti slamet sak kabeh.